Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala dalam rangka bermajelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang. Yang banyak orang melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut, sebagaimana yang digambarkan di dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikmatani maghbunun fi ma katsirun minan nas asyatul faragh. Ada dua nikmat yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Alhamdulillah kita mampu meluangkan waktu di siang hari ini. Semoga dengan kita meluangkan waktu ini termasuk tanda-tanda bahwa kita termasuk penghuni surga Allah Subhanahu wa taala. Kemarin kita masih dalam bab membahas tentang mengutamakan ulama, yakni mengutamakan ahli ilmu, karena ahli ilmu itu sungguh mulia. Bahkan ahli ilmu kemarin dijelaskan, ahli ilmu itu didoakan penduduk langit dan penduduk bumi, dimintakan ampun. Tepatnya dimintakan ampun oleh penduduk langit, yakni para malaikat yang ada di langit dan semua penduduk bumi. Dan mustahil permintaan ampun dari malaikat yang ada di langit itu ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap orang-orang yang mempunyai ilmu. Sehingga bisa dipastikan secara syariat, secara aturan yakni syariat Allah, bahwasanya orang yang dimintakan ampun oleh para malaikat pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan dihapus dosa-dosanya. Makanya kita harus bersemangat belajar untuk mendapatkan ilmu agar kita dimintakan ampun oleh para malaikat. Itu diantara salah satu bentuk kecil dari keutamaannya orang-orang yang berilmu. Keutamaan yang lain masih banyak, bahkan para ulama menulis bab-bab tersendiri tentang keutamaan ilmu dan keutamaan thalabul ilmu itu banyak sekali. Itu hanya sebagian kecil, dan sebagian kecil ini sebenarnya sudah besar. Hanya satu itu saja kita sebenarnya harus sudah semangat untuk mencari ilmu, untuk belajar di rumah, belajar baca, melihat YouTube dan lain sebagainya. Namun melihat YouTube itu seyogianya juga harus sopan sebagaimana di majelis taklim, karena itu sebenarnya juga bermajelis taklim belajar. Karena apa? Karena kebanyakan itu saiki contohnya misalnya sampean datang ke majelis taklim, terus ambek guyonan, ambekan dolanan, ambekan bubuan, iku sopan apa mboten? Mboten. Sampean nyetel YouTube harusnya jangan perhatian nek sampean sampai tinggal dolanan niku nek iso dipateni dulu, harus konsentrasi sing apik ngono afdole ngoten. Karena apa? Termasuk tidak sopan di dalam menuntut ilmu. Mencari ilmu meskipun di YouTube nek sampean dengan kesopanan bener-bener neng kono
Terutama misalnya malah wis berwudu juga terusan wis posisi bener-bener ingin menyimak terusan sampean simak dengan teliti ku lebih baik. Nggih, ilmune engko lebih barokah karena sampean apa iku menghormati ilmu nggih. Kadang-kadang kan enggak nggih. Enggak seperti itu nggih. Sambil lalu nggih. Intine tidak sopan, bukannya tidak dapat ilmu nggih, sedikit-sedikit dapat masuk, cuma tidak sopan nggih. Masalah adab niku nggih. Jadi nek ngrungokno ya sing fokus nggih. Terutama nggo pulpen misalnya dicatat sing penting-penting. Kula nek biasane ngrungokno tak catat sing penting-penting, dalil-dalil utama nggih. Karena apa? Karena ketika kita mendengarkan meskipun dari via YouTube nggih. Itu ketika kita mendengarkan penjelasan dari suatu ayat maupun hadis, itu ketika kita tulis hadisnya dan mungkin sebisa mungkin kita hafalkan hadis tersebut, itu sudah terkenang di sini itu penjelasan Ustadz tersebut sudah terkenang, sampean tahu hadisnya sudah terkenang. Jadi ambil pokok-pokoknya yang dicatat itu sebenarnya dalil-dalilnya saja. Ini keterangannya kok moro wis terbayang ketika kita ngrungokne fokus ngoten nggih. Jadi itu penting juga jenenge apa itu santri online nggih. Santri online. Jadi memang itu kemudahan dari Allah Subhanahu wa taala, namun jangan lupa nggih. Kita itu tetap memakai adab-adab thalabul ilmi itu diutamakan. Ngoten nggih. Sampai Pak Suramat nggak budal. Ya, budal hujan ya kemarin. Hujan Pak Suramat nggak budal nggih. Dan aku juga kemarin gawe mobil kan, mobilku tekor akine nggih, akine rusak. Aki wis pira wis 4 tahun akiku. Sudah 4 tahun, angger aku ditakoki wis pirang tahun, 4 tahun trae wis wayahe kan ngoten ya. Akhire kula niku takok-takok rego aki kemarin niku aki hargane 700, kula gadah uang ku 500. Nah, akhire 500 iki Jumat bet aku nyambangi anak. Gak cukup tak tuku aki, buka YouTube. Ndelok carane aki bujat. Nggih, bareng tak delok, tak koreksi kabeh macam-macam sing tak delok. Tak ambil yang paling meyakinkan. Jadi ternyata aki itu ketika sudah rusak bisa diperbaiki dengan mudah ternyata nggih. Dan itu hasilnya tak gawe ning Gresik, tak gawe sampai ning nggone Bangilan Fereng kemarin sampai sekarang akine wis normal meneh nggih. Dadi apa iku aki rusak itu ternyata ngeten nggih, tak bagino nggih. Aki rusak niku nggih iku lumayan penting nggih. Mergo ternyata normal bener nggih, sudah tak teruji beberapa hari iki ternyata enggak tekor lagi. Iku aki iku ternyata tak takok-takokno wong sing biasa ndandene aki jarene diumbah nganggo banyu digodhog kak ngoten nggih. Ternyata nek YouTube mau ada cara yang meyakinkan. Ternyata sing digawe ngumbah aki iku air aki sing tutupe biru. Nggih. Sing tutupe biru iku digodhog terusan dienggo nggojaki aki. Akine dibuak sik kan isine. Terusan apa iku akine ten dibuak isine ya. Ya dibuak sampai bersih. Terusan air aki sing rupane biru iku, nggih, iku digodhog. Panas dilebokno aki. Digojaki selama 1/4 jam. 1/4 jam tak kenekno, tak gojaki ini 1/4 jam. Terus lagi 1/4 jam disuntek, diulangi sampai 3 kali. Iku katanya kotoran-kotoran sing menempel di situ bersih terangkat nggih. Setelah bersih dibiarkan 1/4 jam, 1/4 jam nek ngumbah kula. Tapi hanya 2 kali saja, muga air akiku oleh putuku kurang ternyata mung kanggo gojaki ping pindho to. Dadi tak gojaki ping pindho tok. Ning gone tutoriale digojaki ping 3, Pak. Tak gojaki ping pindho tok. Terus akhirnya wis gak apa-apa ping pindho mungkin lek wis bersih kan ngono. Mungkin kurang bersih lah, mungkin ping 3 iku lebih bersih. Terus akhirnya setelah itu digojaki bersih, diganti air sur nggih. Air sir ta air sur niku? Air sir nggih. Air sir iku nggih sing warna merah iku diisi kuwi langsung dicesno. Langsung sudah jadi. Jadi air aki sing ijo iku digodhog sik, diangetno. Non? Beli di toko? Yang warna hijau. Ya. Yang warna hijau itu. Ya warna biru. Yang warna biru, nggih. Kemasan botol kula tumbase. Sing tutupe biru. Ya yang penting bisa buat nggojaki sampai 3 kali. Mboten sing dipakai nggojaki bukan air sir. Air aki biru biasa itu sing kanggo nambah aki iku. Nah,
Iku, jadi ternyata bagus. Nun? Hanya beli air aki hanya habis 45.000. Ini kan aki basah, kalau aki kering, Pak. Aki kering insya Allah sama saja insya Allah. Nah, karena aki kering juga ada airnya kok. Itu hanya permainan pabrik mungkin ya. Mungkin gak tuku meneh kan. Insya Allah sama saja insya Allah. Tapi pernah coba. Cuma nek duwe setruman aki gak usah digodhog. Nggih, gak usah digodhog ono neh tutoriale nek kang duwe setruman aki, dikai air ijo iku mang terus disetrum. Nggih, sampai mendidih seperempat jam dijabut digojaki lagi ngono tok. Gak usah digodhog. Iku kanggo sing gak duwe setruman aki. Nggih kula coba, kula pakai teng Bangilan nggih sampai gresik. Ndak apa-apa sudah di starter bolak-balik lebih dari 20 kali sampai sekarang mungkin. Sampai sekarang masih penak. Alhamdulillah. Jadi gak jadi beli ya. Itu salah satu cerita ya. Cuma ya bismillah, yang penting itu ditolong Allah lewat hal yang mudah, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kan ngoten. Ndak. Bagikan ilmu aja ben kabeh iso ndandani tanpa punya setruman aki pun sudah bisa nggih digojaki ku mau nggih. Sebenarnya aki itu kotor saja sebenarnya kan seperti itu kebanyakan. Ternyata penaknya sampai sekarang. Yang terakhir air sir. Diisi air sir sebagaimana ngisi air baru, ngoten nggih. Di nek wis habis terakhir diisi air sir sebagaimana ngisi aki baru kemudian disetrum. Yang tekor itu pernah tak setrumno hanya tak pakai nyetater beberapa kali wis gak bisa lagi. Kotor nggih, kotor. Nah. Dan oleh faedah juga nek nambahi air aki iki harus pakai air sing biru. Nek nambahi nggih, ora oleh nganggo air sir nggih. Nek nganggo air sir malah rusak. Nek nambahi lho nggih. Nambahi aki sing wis kosong nggih. Kadang-kadang dikai air sir malah tambah mandi ngono kan mikirnya ternyata malah rusak. Ben. Nggak bisa, sebagaimana air aki baru nek dikei hijau itu nggak bisa. Karena zat yang ada di air sir itu tidak ada yang di air biru. Dan tarifnya ketika dikasih air sir hanya sekali saja. Sekali sudah penuh sudah, nggak boleh dikasih air sir lagi. Umpama nanti berkurang airnya nggak boleh dikasih air sir lagi karena zatnya nanti akan kelebihan. Sip. Ya alhamdulillah niku nggih, alhamdulillah niku. Bisa menolong orang banyak nantinya nggih. Bon, kemarin kita sampai hadis mana? An Jabir nggih. An Jabir nggih. Kemarin juga kita mengutamakan orang yang berilmu nggih, bahwa orang yang berilmu itu kalau sholat itu diutamakan di belakang imam nggih. Jangan yang bodoh, kecuali yang berilmu datangnya ketinggalan. Dia tetap yang berhak meskipun bodoh berhak di belakang imam nek datangnya ketinggalan. Ketika kita bersama-sama seperti ini yang paling berilmu lah yang di belakang imam. Jadi barisan yang paling apik itu kan yang paling dekat imam yang sebelah kanan. Yang sebelah kanan, kemudian yang sebelah kiri yang paling dekat imam, terus kemudian sebelah kanan lagi, sebelah kiri, sebelah kanan, sebelah kiri seperti itu nggih. Sebelah kanan, sebelah kiri nggih. Ketika shaf penuh, barisan yang terbaik adalah barisan kedua yang paling dekat dengan imam. Kan kadang-kadang kula kecewa, kadang-kadang mlebu nang masjid, barisan full, nggih barisan kok nggih kono. Kayak barisan apa upacara. Nek upacara kan dari sisi kanan nggih, dipenuhi kono. Ndak nek barisan sholat itu ndak, ketika barisan depan itu full, ya barisan kedua ya di belakangnya imam yang terdekat dengan imam, jangan dari yang sebelah kanan sana, ya dari sini sebelah imam sini yang paling dekat. Terusan kemudian yang kanan kiri keutamanya seperti itu nggih. Jangan salah paham. Kadang-kadang aku mlebu bingung apa melok baris ning kono, wong adone sing kan sing ning kene kan. Ya sebenarnya kan itu ada lubang yang banyak ya, langsung ngawitin ngene Pak Harjito kono misalnya. Harusnya kan yang di sini ngawiti nggih. Nah, seperti itu. Wong kan kadang enggak paham. Oh nggih. Oh, mereka kan sudah tahu ilmunya sunnah masalah ini.
Masjid yang lainnya kadang-kadang kan amburadul nggih. Pokoknya yang penting gelem salat anggotane sehingga gak paham kan seperti itu. Maka hanya akeh-akehan anggota saja kan akhirnya kan. Pokoknya sangger gelem salat anggotane, gak gelem salat lagi, asal gelem acara ngoten nggih, anggotane kan ngoten nggih. Nggih mboten. Ya. Tapi acara apa ora usah sebutno dadi masalah. Asal gelem acara anggotane kan akhirnya kan ora paham masalah salat ngoten nggih. Wa an Jabirin radhiyallahu anhu lan riwayat saking Jabir radhiyallahu anhu anan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yajma'u nggih ngumpulake sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bainar rajulaini ing dalem antarane wong lanang loro min qatla Uhudin saking wong kang padha mati ana ing perang Uhud. Jadi Nabi Muhammad ngumpulake wong loro ning gone sing meninggal yang perang Uhud, jadi wong syahid niku. Yakni ngarepake sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil qabri ing dalam kuburan. Maksudnya dikumpulno ning gone satu kuburan. Lha iki mang maca hadis samene berapa kali kita baca sholawat. Sebagaimana yang kita sampaikan kemarin kita baca sholawat itu kita mendoakan Nabi dan Nabi mendoakan kita. Berarti selama berapa menit imang kita sudah didoakan Nabi berapa kali nih sallallahu alaihi wasallam kita mendoakan dan kita didoakan. Itulah hebatnya apa membaca hadis ini. Jadi dikumpulno ning gone satu kuburan. Tsumma yaqulu mongko nuli ngucap takon nggih. Sinten tangklet sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayyuhuma utawi endi to karone wong loro iki? Iku aksaru luweh akeh apane ahdan ngalape jupuke lil Qur'ani maring Al-Qur'an iku bisa diarteni ngalap itu diarteni apal Al-Qur'an utawa memang apa luwih dalam ilmune Al-Qur'an sing ngambil daripada Al-Qur'an. Faida usyira mongko nalikane den isarai sinten Nabi Muhammad SAW lahu maring ma sing akeh nggih yakni wong sing akeh maca Al-Qur'an apa ila ahadima nggih maring salah sijine wong loro mau disarai sing paling akeh endi Qadama mengkondisiake sinten Kanjeng Nabi hu ing ahad fil lahdi ing dalem luang landa dindhisikno dikek ning luang landa sing paling hafal apalane. Mulane sing paling hafal apalane ning gone kuburan pun nek digabungno tetep dikek sing paling ngarep. Iku wong iku keutamaane ilmu ya. Satu lubang dua orang. Nggih, satu lubang dua orang. Didahulukan yang berilmu, yang lebih berilmu. Yeah. Didahulukan yang paling berilmu. Karena apa berat ya nek nguburno ketika apa korban perang banyak itu nek satu lubang satu orang itu berat. Jadi digabung-gabung nggih. Wa Ibnu Umar radhiyallahu anhuma nggih. Lan dipeteng saking Umar radhiyallahu anhuma. Anan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala satemene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aro ningali sapa ingsun Nabi ni ing awak ingsun dhewe. Fil manami ing dalem turu. Ketika Nabi sare, Nabi ngerti awake dhewe ngoten. Atawasaku hale siwakan sinten ingsun Nabi siwakan bisiwakin kelawan siwak yakni kayu arok iku uga sikat gigi iki mboten kayu arok sampean tumbas mawon nek nang toko-toko sing wonten kayu aroke hanya 10.000 sampai 15.000 wis ana adae sing 15.000 biasane kan dan niku paedahe banyak nggih sunah Rasul Faja mongko teko nggih ni ingsun sapa rajulane wong lanang loro aku pas siwakan terus Nabi teko lanang loro ahaduma utawi salah sijine wong lanang loro iku akbaru luweh tuwa minal akhir timbang liyane kabeh tuwa kabeh luweh nom. Fanawal tu mongko ngulukake utawa memberikan sapa ingsun Nabi asiwaka ing siwak alasgoro ing wong kang luweh enom. Fakila mongko den ngendikake li maring ingsun kabir. Kabir apa kabir ucapan kabir yakni ndisono sira ing wong kang tuwa. Ini termasuk menghormati orang yang paling tua, yang lebih tua. Jadi mulane kita iku nek iso iku adab iku penting nek sing enom ngurmati sing luwih tuwa nggih. Senajan ilmune iku
pinter sing enom, tetap dalam hal apa ukhuwah tetap menghormati yang lebih tua nggih. Nek dalam hal ibadah misalnya jadi imam niku beda, ngoten nggih. Tapi dalam hal ukhuwah sopan santun sampai nek lungguh nek makan bareng itu tetap menghormati yang lebih tua seperti itu nggih. Meskipun kok nek masalah jadi imam misalnya salah satu rombongan itu dipilih yang lebih berilmu ngoten. Tetap harus menghormati yang lebih tua. Mulane nek kene bab menghormati ulama dan orang tua dan ahli keutamaan, pemimpin, tokoh. Kabir nggih dhisik ana sapa sira ingkang luwih tuwa nggih, ing wong sing tuwa nggih. Fadafa'tu mongko paring sapa ingsun hu ing siwak ilal akbari maring wong sing paling tuwa minhuma saking karone. Terus dikekno sing paling tuwa. Iki nggih memberikan sesuatu ning gone wong sing paling tuwa nggih. Iku nek wong sing dikeki ning ngarepe. Kaya ngene iki ning ngarepe ngene iki ya misale aku apa memberikan sesuatu tak utamakan yang paling tua nggih. Nek nggo ngarepe. Tapi nek nggo samping kanan dan kiri maka diutamakan yang samping kanan. Misalnya nggo kananku ana wong tuwa, nggo kiriku ana wong enom. Aku akan memberi minum misalnya sing tak kei dhisik. Misalnya ando membinane tak kei dhisik iku sing enom. Sing kanan, yani sing enom. Jadi sing kanan, nggih, sing kanan meskipun ana wong tuwa ning kiri. Tapi nek ngarepe kudu sing tuwa dhisik, gak oleh sing enom dhisik. Iki hadis iki Rasulullah bertemu nang ngarepe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun nek sing ning gone apa iku kenapa kok diutaman yang kanan itu Nabi pernah diiringi oleh apa iku pemuda dan seorang yang tua nggih, sing tuwa ning kiri, sing muda ning kanan. Rasulullah mengatakan atadzanuli an uti haula, apakah kamu izinkan nggih aku memberi orang yang lebih tua di sini? Jadi minta izin pada yang muda. Nek sing muda gak mengizinkan, tetap harus sing enom di sing kanan dulu. Jadi umpama sampean ning kiwa tengene anak wong, utamakan yang kanan dulu, kok ternyata ning kiri sing luwih tuwa sampean nek pengen kayak sing tuwa dhisik, izin sing kanan iki mau. Iku sunahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kok kanan iku lebih utama daripada kiri kan ngoten. Maksud salaman ngoten. Nggih, sami mawon nggih. Sami mawon, yang kanan dulu. Kalau di depan yang tua dulu. Kalau di kanan kiri yang kanan dulu seperti itu. Lebih mendahulukan di dalam sesuatu hal nggih. Enggak harus minum, memberi dan lain sebagainya nggih. Enggak harus minum. Iku aturane tenggene sunah Rasulullah sallallahu alaihi. Meskipun seandainya tidak seperti itu ya sah-sah mawon, tapi secara adab mengko Rasulullah itu lebih berakhlak, lebih beradab dan sesuai syariat Allah Subhanahu wa taala. Lebih beradab ketika ketemu wong sing tuwa dhisik sampean dahulukan kan seperti itu. Sampai ngono. Mulane anak-anak kudu ngerti, terutama anak ambek wong tuwa malah iku jelas harus sopan, harus hormat, harus menghargai, nggih. Memberi dan lain sebagainya. Malah ana kisah pada zaman Umar bin Khattab dua sinten kula supe nggih. Jadi ada seorang itu menggugat anake njaluk nafkah. Nafkah nggih. Gara-gara apa? Gara-gara anake gak tau gelem ndolane wong tuane. Akhirnya digugat sampai ke nggone hakim. Njaluk nafkah njaluke mokor saithik. Bareng digugat njaluk nafkah tapi saithik wis didok hakim. Sing penting setiap bulan dikei nafkah cara saiki 50.000 ngono kan andang saulan 50.000 utawa 100.000 misalnya kan. Nah, terusan bareng wis bar didok anake muleh, wong tua sing gugat anake ditakoki hakime, "Kena apa sampean kok wong sugih kan? Bapak iku sugih, kenapa kok njaluk anakmu mokor kok njaluk 50.000 padahal sampean iku wis sugih wis kaya, wong tuane kaya. Aku mokor pengen roh saulan pisan petuk anakku. Mulane anak iku penting, wong tua pengen roh anake. Nah anake ra ketau gelem dolan akhirnya digugat ning gone hakim. Tapi dengan syarat memberi nafkah dengan syarat gak oleh dititipno wong, kudu teko dhewe. Jadi pengen roh anake. Mulane anak iku sampean nek ndi wong tua sering-sering datang aja nggih. Sering datang nggih. Video call. Video call ya bisa, cuma kan enggak seperti datang nggih. Cara nilai ganjarane gak koyo teko, Pak.
Teko iku nilai ganjarane mulai sampean mau berangkat ya. Iya, mulai berangkat terus mengeluarkan harta, itu dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane apa iku ganjaran iki karek sesuai kepayahan juga kan ngono. Ganjarane beda. Jadi wong tuwa roh anake seneng wis seneng, roh raine anake wis seneng didolani tok wis seneng. Asline gak njaluk gawan-gawan lah wong tuwa roh anake iku seneng ya. Seperti itu ya. Mulane dadi anak iku kudu menghormati wong tuwa. Penting iki kanggo anak-anak. Bahkan ana kisah kan apa seorang yang soleh itu sebelum memberi anake genane kae ning kenean sebelum ngekeki anake susu dikeki wong tuwane dhisik dikeki susu kan ngono. Bahkan sampai seperti itu oleh menghargai orang tua. Iya. Itu amalan yang luar biasa ya. Apalagi orang tua sendiri wong tua liya wae tetap harus lebih dihargai ngoten nggih. Ngono ya nek sampean nek ana wong ning ngarepe sampean ape mbok kaya apa-apa goleki sing luwih tuwa. Ora ngawur nggih. Ora ngawur. Nek ning kanan kiri sing kanan. Ana hadise kabeh kan ngoten. Ana hadise kabeh. Meskipun kayak sing disah cuma dari sisi adab nggih, dari sisi akhlak nggih karena Nabi Muhammad termasuk orang yang paling berakhlak nggih. Jadi kita mencontoh dari sisi akhlak nggih. Rawahu Muslim nggih. Musnadan wal Bukhari ta'liqon nggih. Musnate marfu nggih. Wal Bukhari ta'liqon. Ta'liqon mbuang sebagian sanad. Sanad sing awal dibuang oleh Imam Bukhari. Nggih. Wa an Nabi Musa radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna min ijlalillahi ta'ala satemene iku setengah saking mulyana Allah Subhanahu wa taala. Ikrama disyaibati yaiku mulyaake wong sing duweni uwan al muslimi kang muslim. Jadi di antara memuliakan Allah adalah memuliakan orang tua. Oh, ngoten. Orang tua dari sisi umur enggak bahas orang tua spesifik khusus orang tua kandung nggih, orang tua dari sisi umur nggih. Wa hamilil Qur'ani lan ngegongake wong kang apal Al-Qur'an nggih. Wairil goli kang liyane apa iku ya wairil goli kang orang lewati pelanggaran fihi ing dalam Al-Qur'an. Maksudnya piye? Jadi kita menghormati wong sing apal Al-Qur'an utawa wong sing nggawa Al-Qur'an, wong sing ahli Al-Qur'an, yakni ahli Al-Qur'an sing gak ngliwati wates. Ngliwati wates piye? Dene ngliwati wates sing ngene. Semangat ngaji, semangat maca Al-Qur'an sampai nglalekno keluarga. Itu jenenge melepati batas. Sebagaimana para sahabat dulu kenapa sampai gak boleh menghatamkan Al-Qur'an sekali khatam satu malam misalnya itu karena yang dilarang itu mereka yang melalaikan keluarga. Adapun yang tidak melalaikan keluarga sampean maca suwengi langsung iso khatam gak apa-apa. Kan gak boleh karena melalaikan keluarga seperti itu. Jadi gak boleh ya. Gara-gara apa itu mendalami Al-Qur'an terus melalaikan keluarga gak boleh karena keluarga juga kewajiban ya. Wal jafilan apa? Wong kang ninggal anhu saking Al-Qur'an, wong sing ninggal Al-Qur'an. Jadi ngurmati sing nggawa Al-Qur'an ahli Al-Qur'an tapi ora sing berlebihan mbek gak wong sing ninggal Al-Qur'an. Ninggal Al-Qur'an iki piye? Ninggal Al-Qur'an iku yakni apa iku lidah iku kering dari baca Al-Qur'an nggih. Kering dari baca Al-Qur'an. Dia aslinya ahli Al-Qur'an tapi terus meninggalkan sehingga dia gak pernah baca. Mulane kita kan disuruh lisan kita basah dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kene al-jafi mana aslinya kering. Jadi kering dari Al-Qur'an, tidak pernah baca Al-Qur'an, maunya ahli Al-Qur'an terus meninggalkan, gak pernah dibaca. Nah, ini termasuk apa itu Nabi Muhammad telah pernah memerintahkan iqra'ul Qur'an nggih, maca Al-Qur'an. Wa amalu bihi lan ngamalno sapa sira kabeh bihi kelawan Al-Qur'an. Maca Al-Qur'an lan amalno nggih. Wala tajfu anhu aja mbok lalekno yakni lambem gak basah dengan
Al-Qur'an. Wala taghlu fihi, ojo berlebihan, yakni basah terus sampai melalaikan keluarga, melalaikan kewajiban yang lain juga dilarang oleh Nabi. Wala ta'kulu bihi, ojo mangan lewat Al-Qur'an nggih. Ngapalno Al-Qur'an tujuane mben dadi ustaz, nek wis dadi ustaz tujuane mben oleh duit akeh. Iku juga jenenge mangan sangka Al-Qur'an, salah tujuan, salah niat. Nggih akhire adol Al-Qur'an. Salah niat maksudnya, nek niate salah. Termasuk mangan Al-Qur'an niku ya dhek roh kebenarane Al-Qur'an gara-gara engko nek iki tak dohno ora diundang ngaji neh, akhirnya gak oleh amplop, sama-sama seperti itu. Iku juga adol Al-Qur'an jenenge. Jadi wis ngerti kebenaran di dalam Al-Qur'an roh dalile gak wani nyampekno perkara mundak ora diundang neh kan ngono. Nah, itu kan banyak juga yang seperti itu. Mergo apa? Pertimbangannya bukan karena ngono gak diundang neh engko gak ngaji neh, piye engko gak ono majelis taklim nek ngono beda. Pertimbangannya mundak gak oleh amplop iku jenenge mangan sangka Al-Qur'an jenenge menjual Al-Qur'an. Karek pertimbangane nek pertimbangane iki nek ngantek tak sampekno mergo urung wayahe misale kan. Urung wayahe nek tak sampekno engko gak ono kajian neh, iman wong-wong gak ngaji. Nek ngono pertimbangane beda nggih. Jadi didelok pertimbangannya, nek pertimbangannya harta, maka dia termasuk menjual Al-Qur'an, tapi nek pertimbangannya agar taklim jalan terus mergo urung wayahe disampekno, maka itu termasuk apa siasat di dalam berdakwah beda nggih. Mergo kadang ilmu ana sing misalnya ning kajian-kajian orang awam anyar ana ilmu sing gak perlu disampekno dulu. Kan ada, mengko nek disampekno pasti mlayu. Kula kenal sunah pertama yo gak ngerti masalah misalnya acara iki bid'ah, acara iki syirik, gak ngerti aku. Ngertiku perkara apa? Perkara sifat salat Nabi kan. Maca kitab sifat salat Nabi bahwa salat Nabi ku begini nek angkat tangan sejajar bawa ono dalile kabeh ono dalile sehingga kula ngaji sunah kan riyen. Aku urung ngerti nek acara-acara sing biasa tak lakoni ku terlarang gak ngerti. Lah wong sing lagi kenal sunah model ngene iki kadang urung penting dindari sing kuwi. Iku mbok lakoni ku bid'ah, mbok lakoni ku syirik urung tentu kuwi. Nggih, urung butuh mergo urung wayah bisa jadi umpama nggih dhisik langsung roh ngono mungkin mlayu dhisik kan ngoten nggih. Gak sida kan ngono. Kadang-kadang dakwah terhalangi gara-gara ngono iku wonge rong paham sunah tenanan, rong paham manhaj tenanan, wis diantem amalane dibid'ahno, amalane disirik. No, wis mlayu dhisik saurunge paham sunah. Saumpama wis paham sunah, paham manhaj, ora usah didohno lah wis roh dhewe ngoten. Oh, ternyata iki gak sesuai manhaj salaf. Oh, ternyata iki ndak sesuai sunnah moro-moro ngerti dhewe. Lah sing kadang-kadang dakwah sing salah iku salah carane maksudnya salah carane iku menyampaikan yang terlalang dulu ngene iku tanpa memantapkan manhaj dan pengertian sunnah kan ngono. Mlayu dhisik nek wong fanatik amalan-amalan mlayu dhisik iki opo ngene kok gak oleh kan. Saya ini memang pelajaran manhaj dulu, manhaj dan sunnah nggih. Manhaj akidah nek wis mancep moro-moro iya golek dhewe terusan ninggalno amalan itu dengan sendiri dengan ikhlas dia meninggalkan kan ngono. Bahkan dengan susah payah untuk meninggalkan seperti itu. Mulane dakwah kan pertama apa tauhid itu masalahnya pertama. Jadi Rasulullah dakwah pertama juga tauhid. Rasulullah dulu dakwah pertama di Mekah kan tauhid dulu. Nggih. Meyakinkan tentang tauhid itu gak amalan-amalane iku gak diserang dulu. Amalan tauhid yang penting bertauhid moro-moro ngerti dhewe nek iku salah kan. Tapi kan tauhid juga merubah syirik, bertentangan. Nggih. Metodenya. Nggih. Kan namanya tauhid kan syirik. Nah, dengan diterangkan tauhid kan syirik ketahuan dengan sendirinya. Oke, tapi nek wong yang nanti sudah fanatik dengan kesyirikan tapi dikasih tauhid kan semuanya juga. Yang jelas kita dakwah itu yang halus yang lebih baik nih, agar bagaimana supaya diterima. Ya, jadi apa itu? Jadi menghormati Allah, ya, memuliakan Allah itu pertama dengan cara memuliakan orang yang lebih tua. Yang kedua memuliakan orang yang ahli Al-Qur'an. Yakni ahli Al-Qur'an yang tidak apa itu melupakan Al-Qur'an dan ahli Al-Qur'an yang tidak berlebihan. Kemudian wa ikromadis sultan, memuliakan pemimpin al-muqsiti yang adil.
Jadi memuliakan pemimpin yang adil. Itu juga memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Hadisun hasanun rawahu Abu Dawud. Nek mboten adil, yuk kita tidak memuliakan, kita sabar dan mendoakan. Ndak boleh. Ndak ada iku. Ndak ada kamusnya ning gone Ahlussunnah wal Jamaah demo enggak ada. Terus kae fasbiru hatta talqani al haud kae ning gone hadis sing ngarep kae. Fasbiru sabarlah kalian sampai bertemu aku di surga. Sabar itu sampai mati kan. Wis banyak pembahasan kemarin kan ya. Inna satakunu ba'di atharatun wa umurun kemarin niko nggih. Ya, ini akan ada pemimpin yang dolim nggih. Wa an Amr ibn Syu'aibin an abihi an jaddi radhiyallahu anhum qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa minna laisa ora ana iku minna termasuk golongane kita sapa man wong lam yarham kang ora nyayangi sapa man sagirona ing wong cilike kita iki ora termasuk golongane nabi nggih yakni wong sing gak menyayangi sing luwih cilik wa ya'rif lan apa iku ora weruh sapa ora gelem ngenal nggih sapa man syarafa kabirona ing nggih kemulyaane wong tuwa kita nggih hadisun sahihun rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa qala Tirmidzi hadisun hasanun sahihun nggih. Jadi tidak termasuk amalane nabi lan para sahabate termasuk wong nek pengen masuk golongane nabi mbek sahabate yang pertama harus menyayangi yang kecil. Ndek anak ya disayang, aja mbok sia-sia. Nggih. Ndek anak ya disayang nggih. Kan sing cilik termasuk ndek kanca sing luwih cilik ya disayang nggih. Juga menghormati dan memuliakan yang besar. Sing tuwek. Sing tuwek juga dihormati. Aja peteta-tete mbek wong tuwek. Wa fi riwayatin lan dalam riwayatane wa fi riwayat Abi Dawud lan iku ing dalam riwayat Abu Dawud nggih utawi lafat haqqa kabirona ing hake wong tuwa kita. Yakni hak-hake wong tuwa termasuk mau nek wong tuwa ning hadapane hak lebih diutamakan. Wa an Maimun bin Abi Sabi bin rahimahullahu anna Aisyah radhiyallahu anha marra satemene Ibunda Aisyah iku marra nggih. Liwatan biha kelawan nggih. Liwatan to ngliwati biha kelawan Ibunda Aisyah sapa sailun wong sing njaluk-njaluk ana pengemis lewat ning gone Ibunda Aisyah. Fa'atadhu mongko paring sinten Ibunda Aisyah hu ing pengemis. Pengemis mang diparingi karo Ibunda Aisyah kisrotan ing remukan atau cuwilan roti. Jadi ana pengemis dikei cuwilan roti. Wa marrolan lewatan biha kelawan Aisyah sapa rajul lanang alaihi iku ing atase rajul thiabun utahi pakaian nggih. Wahai atun lan keadaan yakni keadaan sing apik. Jadi ana wong pakaiane apik, keadaane apik, sehat nggih. Resik nggih, ketok nek kira-kira wong berpunya lah gamane, wong apik. Tingkah bagus nggih. Fa'ak adat mongko nglungguhake sinten Ibu Aisyah hu ing wong lanang sing apik iki mau rajul iki mau. Fa'akala mongko mangan sapa rajul fa'akala mongko mangan sapa rajul yakni diparingi mangan karo Ibunda Aisyah nggih. Yakni dikei mangan nggih. Dikongkon jongok kei mangan nek pengemis mokor dikei remukan roti. Nek iki wong sing pakaiane apik, wonge normal malah dikei sing apik yakni dikon jongok dikon mangan dhisik. Fakila mongko den takokake nggih. Laha maring Ibunda Aisyah fidzalika ing dalem mengkono-mengkono perbuatan ditakokno nggih. Kok iso ngono wong pengemis kok mokor bukae remukan roti, ana wong apik kok bukae mangan enak. Sakjane kan pengemis mang sing dikei enak kan ngono karepe sing takok kan. Wong ora duwe kok ngono. Faqalat mau ngendika sinten Ibunda Aisyah kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anzilu nggih. Manggonono sira anna saing manusa manazilahum ing pira-pira panggonane nas rawahu Abu Dawud
Yakni Nabi pernah bersabda nggih, tempatkanlah orang itu pada tempatnya. Nek wonge apik yo kan mbek wong elek beda kan. Wong tua mbek wong enom beda nggih. Wong njaluk-njaluk cukup kayak remukan roti wis beres. Carane pasar kayak ide 500 klitik wis lewat. Mulane kadang kula nggih cawe 500 klitikan ini pasar. Muga wong ngemis yo akeh. Wong njaluk-njaluk akeh. Wis cukup. Tapi nek ana wong gak njaluk-njaluk tak kei 5.000 malahan, wong tuwek ketoke melas tak kei 5.000 malahan. Tapi nek ana wong ngemis malah mukon 500 repes kan ngono. Ya kan ngono. Iku dibedakan. Kedudukannya kan luwih luhur sing gak njaluk-njaluk kan karo sing njaluk-njaluk. Justru rugi wong njaluk-njaluk asline kedudukannya dia rendah. Rawahu Abu Dawud, lakin tetapi nggih kala ngendika sinten Abu Dawud, Maimun utai Maimun niku lam yudrik ora apa ngonangi sapa Maimun Aisyah ta ing Ibunda Aisyah. Dadi tapi Maimun iki gak ketemu Ibunda Aisyah, berarti hadis iki dhaif. Hadis iki dhaif. Namun ono hadis sahih yang semakna. Berarti hadis dhaif ini hanya memperbanyak dalil saja nggih. Ada hadis sahih nggih yang sesuai dengan hadisnya Ibunda Aisyah niki nggih. Wa qad dzakara teman-teman nyebutake hu ing hadis apa Muslimun ma Muslim fi awali sahih dalam kawitane sahih Muslim ta'liqon kelawan ta'liq yakni mbuang kaitane sanad faqala mongko ngendika nggih. Faqala mongko ngendika sapa Imam Muslim wa dzukira lan den tuturake an Aisyah ta saking Ibunda Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sinten Ibunda Aisyah amarona perintah na ing ingsun sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anungzila ing yen to nggih ing yen to apa iku manggonake sapa kita anasa ing menungso manajilum ing panggonane nas. Oh iki ana hadis sahih wa dzakara lan nutur hu ing hadis sinten Hakim Imam Hakim yaiku rupane Abu Abdillah fi kitabihi ing dalam kitab Imam Hakim. Yaiku rupane Ma'rifati Ulumil Hadis ning gone kitab Ma'rifah Ulumul Hadis wa qala lan ngendika sinten Imam Hakim huwa utawi hadis iku hadisun sahihun hadis sahih. Dadi riwayat sing pertama saka ngene Maimun mau memang dhaif namun ternyata ada hadis sahih yang semakna. Ngene iki lho mesti hadis dhaif lah nek ana hadis sahih sing semakna maka hadis sahih hadis dhaif biasanya hanya dipakai ulama untuk memperbanyak dalil kan. Memperbanyak dalil. Jadi gak apa-apa nggih. Mulane hadis dhaif ulama-ulama lah yo dicatet ngono lho. Karena yang ngono iku memperbanyak dalil nggih. Dan bisa jadi penelitian untuk ahli hadis belakangan nggih. Jadi wong guri iso meneliti nggih nek hadis dhaif iku akeh terus akhirnya kok diteliti ternyata ana penguat-penguate iso dadi terangkat nggih menjadi hadis hasan misalnya dene. Wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqala qadima teko sinten Uyainah bin Hisnin Uyainah bin Hisn fa nazala mongko leren iki sik termasuk kehormatane mulyane wong di ilmu nggih fa nazala mongko leren sapa yana ala bani akhihi ing atase anak lanange dulure Uyainah yaiku rupane Al-Khur bin Qais wa kana lan ana sinten Al-Khur bin Qais iku minan nafari saking kelompok nggih. Alladzina rupane wong akeh yudnihim kang nggih. Merek him ing kelompok sinten Umar radhiyallahu anhu. Jadi Khur bin Qais termasuk salah sijine kelompok sing perek mbek Umar. Jadi Umar duwe kelompok bermajlis, kelompok musyawarah. Mulane pemimpin ini mesti duwe ulama-ulama sing dijaluki fatwa iku pasti duwe nggih setiap pemimpin. Wa kana lan ana sapa al-qurra'u nggih. Pira-pira wong kang apal Quran iku ashaba majlisi Umar dadi kanca lungguhe Umar wa musyawarati lan musyawarahe Umar. Dadi Khur bin Qais termasuk salah seorang nggih laki-laki yang masih muda yang ikut di kelompok tersebut yang menjadi tempat musyawarahe Umar. Jadi cara ning kene apa? Mungkin ning kene cara ning gone negara Pancasila yo DPR MPR ngono ku nggih. Ngon musyawarahe menawa. Dewan
Dewan pertimbangan. presiden. Enten ngoten niku. Golongane Dewan pertimbangan enten dari ulama-ulama ngoten. tak ahline presiden. Oh, enten. Mane Kula mboten paham, kula mboten paham. Nggih. Kula mboten paham, tapi punya kelompok kelompok penghafal Al-Qur'an sing ning kono dienggo nasihat nggih, dienggo apa iku bola lungguhe pemimpin nggih, dienggo musyawarah. Nek dijak musyawarah nek ana sesuatu masalah yang perlu diselesaikan niku Umar atau pemimpin pada zaman iku duwe kelompok ahli Al-Qur'an. Jadi mutusno lah pemimpin sehebat Umar yang butuhno musyawarah mau diajarno karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Rasulullah ngajarno musyawarah, Rasulullah mbek sahabat-sahabate ngajak musyawarah kok meneh Umar kan ngono. Wajib. Nggih? Wajib atau anjuran Untuk apa? Pemimpin. untuk pemimpin harus Ya mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya seperti itu ngoten. Wallahu alam. Yang jelas ketika orang sudah bermusyawarah maka dia tidak akan rugi, tidak akan rugi. Gak rugi, tur gak disalah, no. Karena sampean misalnya jadi RT, apa nggak keputusan apa, tapi nek warga bocah musyawarah kan umpama kleru gak disalah no sampean. Tapi nek gak musyawarah, wis pokok keputusan dhewe kabeh DKP, ono gak benere sampean disalah no, itu pasti. Musyawarah. Ya. Jadi apa iku wa kana lan ana apa al-qurra'u nggih ahli Al-Qur'an iku ashab majlisi Umar nggih kanca lungguhe Umar wa musyawaratihi lan kanca musyawarah Umar. Kuhulan iku pira-pira wong tuwa kanu ana sapa qurra mau au subbanan utawa wong enom ana sing tuwa. Faqala mongko ngendika sinten Uyainah libni akhi maring anake dulure yakni Khur. Ya ibna akhi anak lanang dulur ingsun laka iku kedue sira wajhun utawi posisi nggih duwe posisi nggih duwe kedudukan indah hadal amiring ngersane iki amir fastadzin mongko nyuwun izin sira li kanggo ingsun alaihi ing atase Umar ing atase amir fastadzana mongko nyuwun izin sapa Khur lahu kanggo apa iku Uyainah nggih. Fadina mongko paring izin lahu maring Uyainah sinten Umar radhiyallahu anhu nggih. Pengen menghadap pemimpin niku kudu lewat orang dekat. Kan ngono. Iku sifate apa? Sifate urip ning dunya. Sampeyan pengen ngadep presiden langsung ora ngarah HP iso kan ngono. Nggih lewat orang dekat nggih. Lewat orang dekat nggih. Iki aja dikiasno mbek Allah Subhanahu wa taala. Aja kiasno pengen petuk Allah kudu nglewati wong sing perek Allah dhisik ngono. Aja ora ngono. Ya aja dikiasno Allah gak sama dengan makhluk. Nek mbok kiasno ngono berarti sampean madakno Allah ning gone makhluk kan. Ya ibna akhi laka wajhun nggih. Jadi gak kuwi ya. Fa'dina mongko paring idin lahu maring Uyainah sinten Umar radhiyallahu anhu. Falamma dakhala mongko nalikane mlebu sinten Uyainah kala mongko matur sinten Uyainah ya utawi kisah ringkese yaiku Uyainah ngucap ngene. Ya ibnal Khattab wahai anake Al-Khattab yakni Umar. Wallahi demi Allah matut tina nggih. Iku ora aweh nggih. Sinten panjenengan nak ing kita al-jaziah ing peparing. Wala tahkumulan ra ngukumi sapa sira fina ing dalem kita bil adil kelawan adil. Kowe gak tau ngekeki kita nggih. Ora tak ngukumi ora adil. Fagodiba mongko marah sinten Umar radhiyallahu anhu hatta hamma sehingga nejo sinten Umar ayyuki ing yen to mukul nggih sinten Umar bihi ing Uyainah. Ngantek ape dipukul. Umar kan wonge keras nggih. Saurunge masuk Islam, Umar termasuk 5 tahun nggih, 5 tahun dibanding Abu Bakar lagi masuk Islam kira-kira segitu. Iku saurung masuk Islam kerase ra kapah nyengite ra kaprah nggih. Ketika masuk Islam yo isih nyengite tapi kanggo kebenaran. Marah Umar nggih. Faqala mongko matur lahu maring Umar sapa al-Khurkhur, yakni bocah cilik, bocah nom memang, bocah nom tapi apa ku majelis surone Umar nggih. Ya Amirul Mukminin wahai Amirul Mukminin, innallaha taala satuna taala iku kala ngendika sinten Allah taala li nabi maring nabine Allah
taala. Yaiku rupane ngendikane ayat nggih, khudil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilin. Khud ngalapo sira al afwa ing ngapura. Wa'mur lan perintah sira bil ma'ruf kelawan ma'ruf kebaikan. Wa'rid lan mengo sira anil jahilin saking wong bodho. Dadi mengo saking wong bodho. Nek ana wong bodho aja mbok ladeni. Mulane ning nggone Facebook nek ana wong bantah-bantahan tentang bid'ah, ora mbok ladeni. Ku sing akeh bantahan wong bodho sing akeh. Blunder. Nggih, ora ngarah dhek gelem kalah, goleke menang. Nggih. Aja boladeni tipas ngregeti pikiran, atim tipas gondok kan ngono. Mulane aja geman bantah wong bodho. Nggih, mulane Umar diwarai ngono nggih, didono ayate kan ngono. Aja geman bantah wong bodho. Mergo apa? Imam Syafi'i muni ngene, aku iku mampu berhujah ning gone wong 10 sing ahli ilmu iku aku mampu berhujah terus Imam Syafi'i nggih. Tapi aku mesti kalah ambek wong bodho siji. Jadi Imam Syafi'i sing ahli ijtihad itu kalah ambek wong bodho. Nek bantahan ambek bodho mesti kalah iku wong bodho. Mulane sampeyan aja geman bantahan ambek wong bodho. Nek ana wong ngeyel wis ora usah. Aja nganggo sampeyan. Jarene Imam Syafi'i ngono nggih. Wong bodho sitok wae aku kalah. Kenapa? Mergo wong bodho iku gak ngerti apa? Gak ngerti, gak paham landasan ilmu. Gak roh landasan ilmu. Wong bodho iku mikire iku ning nggone akale dheke ambek akal perasaan ambek fanatik. Iki wong bodho nggih. Akal perasaan ambek fanatik. Gak ono landasane ilmu. Jadi sekelas Imam Syafi'i kalah kok meneh sampean aku. Ngono. Elok meneng ae iso coba dai ngono. Balesi wae komentar matur nuwun nggih ngono tok ana wis bingung dhek ape omong apa neh dhekne wis ngono. Nek mbok bantah terus dhekne kan. Dadi ku wong bodho. Imam Syafi'i wae kalah wong bodho. Ya ora usah diopeni ngono. Wong bodho yakni bodho Al-Qur'an mbek sunnah. Oga wong bodho tumpul-pul ndak wong bodho termasuk wong bodho ambek Al-Qur'an mbek sunnah. Yakni di antarane wong ahli bid'ah iku wong bodho dari Al-Qur'an. Mergo al ilmu apa? Qala Rasul wa qala Allah wa qala Rasul. Dadi wong bodho mesti wong bodho ambek Al-Qur'an mbek sunnah. Wong lho wis salate sregep lah lho. Wis di antara misalnya keluargane sampean sing nentang sampean, wong wis salat saleh dhek gak bodho dengan sunnah masalahe, bodho dengan Al-Qur'an. Mulane mbantah terus. Iku wis ora usah sampean bantah nemen-nemen nggih. Gak sampean badai nemen-nemen. Aja badai nemen-nemen. Ya, iya, pokoke mbok badai nemen-nemen mbok ambil ati sampean pegelen ya tanggapi sewajarnya saja ngoten nggih. Ora ngalahno sampean bantahan. Moga gak roh kaidah ilmu yakni sunnah Al-Qur'an sunnah gak roh kaidah ilmu. Ngoten nggih. Terus kemudian apa itu setelah khuri mengdalil nggih hudil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilin. Wae Umar nggih. Iki ana nggih. Qala Allah taala nggih. Hudil afwa nggih. Ngalapo sepuro, maafno wae Umar wa'mur bil urfi nggih. Perintah kebaikan wa'rid anil jahilin. Tinggalno wong bodho nggih. Wa inna hadza satemene iki Uyainah iku minal jahilin termasuk wong bodho. Wong bodho iku iso nyalahno presiden, iso nyalahno menteri, wong bodho. Bodho dalam masalah sunnah, bodho dalam masalah hadis. Karena apa? Menurut sunnah, menurut hadis kita dilarang mengolok-olok pemerintah. Makanya dikatakan bodho, ngono lho. Gitu, gak kok bodho dalam arti intelektualnya mboten. Jadi sing dimaksud bodho ngoten nggih, harus paham nggih. Bodho dalam masalah sunnah, bodho dalam masalah hadis nggih. Bukan bodho dari intelektualnya nggih. Profesor lah nek gak paham sunnah, gak paham hadis, gak paham manhaj termasuk kategori orang-orang bodho seperti itu. Paham tapi tidak mempraktekkan termasuk. Iku apa iku? Paham tidak mempraktekkan. Paham hafal tapi tidak praktek. Termasuk orang ahli juga. Tapi nek paham kan gak bantah.
Nek paham biasanya gak bantah. Nek paham gak bantah, iya pancen bener tapi dia gak gelem praktekno kan ngono. Biasanya masuk kategori orang-orang yang tidak mendapatkan hidayah taufik saja. Waan nggih. Oh, isih ana lanjutane. Wallahi demi Allah ma jawaza nggih. Wallahi demi Allah ma jawaza nggih, orang lewati nggih. Orang lewati ha ing ayat sapa Umar hina nalikane tala maca sapa Khur ha ing ayat alih ing atase Umar. Ketika diwacana ayat iki Umar kaya-kaya gak tau nglewati ayat iki. Ya, Umar kaya gak tau roh ayat iki ketika diwacana Khur imang. Wa kana lan ana sapa Umar yakni padahal Umar iku waqafa nggih. Berhenti sinten Umar inda kitabillahi ana ing dalem ngersane kitab Allah Subhanahu wa taala. Yakni Umar iku padahal Umar iku sering murojaah Al-Qur'an, gak leren-leren oleh murojaah Al-Qur'an tapi kaya-kaya gak lagi krungu iku ayat Al-Qur'an iku. Yakni dikongkon apa wa'arid anil jahilin nggih. Kongkon mengo saka ngene wong bodho iki kaya-kaya lagi roh iki iku kaya dene iku lho. Kaya dene ketika Rasulullah meninggal nggih. Terusan kemudian Umar muring-muring. Terus akhirnya Abu Bakar teko, Abu Bakar maca ayat wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qabli rusul afa immata. Apa to nek Muhammad iki mati ngono. Nggih. Apa kowe berpaling? Iku Umar kaya-kaya lagi krungu ayat kuwi, padahal ayat iku diwaca terus seperti itu ngoten nggih. Apa kok to nek Muhammad mati terus kowe berpaling? Afa immata au kutila utawa dipateni nggih. Kan ngono. Ayat itu tuh penting juga pada saat itu nggih. Mergo mikire Umar CS yang sepaham be Umar mikire Rasulullah gak butuh mati kaya-kaya kan ngono. Padahal wis dinas Al-Qur'an kan ngono. Wong Rasulullah sing luar biasa sing dimuliakan sing mendapatkan wahyu kok moro-moro dadi mati kan ngono. Umar kan marah-marah. Sopo sing ngarani apa iku Muhammad mati? tak penggal kan ngono Umar. Akhirnya Abu Bakar sing teko langsung maca Al-Qur'an wa ma Muhammadun illa rasul. Muhammad itu hanyalah utusan ya. Qad khalat min qabri rusul. Wis ana ya biyen-biyen rasul sing wis mati maksudnya ngono. Afa immata qutila in qalabtu ala aqabikum. Apa nek wis kira-kira Nabi mati kepe berpaling. Nah, akhirnya ya sik kalah mbek Abu Bakar ngene. Sik kalah mbek Abu Bakar. Abu Bakar nomor 1 kok mulane dadi khalifah nomor 1 cek. Dalam hal apapun kalah Umar itu. Ngantek-ngantek apa? Ngantek-ngantek Umar itu kan ketika neng perang Tabuk ya. Ketika perang Tabuk urunan niku lho, ya perang Tabuk nggih. Iku ketika perang Tabuk urunan Umar iku wis sampe ngalahno Abu Bakar. Aku kudu ngalahno Abu Bakar. Kan ngono Umar ya. Akhirnya Umar nyetorno dhuwit hartane separune kan. Separuh harta disetorno kabeh nang Nabi. Wa Rasulullah iki harta untuk fisabilillah. Jadi terusan Umar mikirnya ngalah Abu Bakar, dia ngenteni Abu Bakar sak wiro kan ngono. Akhirnya Umar wis dikei, Umar dikei terus yang keluargane mbonggo apa mithli dzalik jare sing semisal iki terus. Jadi separuh ning omah kanggo keluarga, separuh di nggo jihad. Bareng Abu Bakar teko dikekno hartane ternyata kabeh mbok sisakno apa keluargamu? Allah dan Rasulnya terus Abu Bakar. Hartane kabeh disetorno ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umar gak ngalahno Abu Bakar. Ra iso ngalahno nggih. Setorno kabeh. Setorno kabeh. Gak ono sing disisakno no Mas. Setorno Rasulullah kabeh ku Abu Bakar. Ora ngalahno ngoten iki. Banyak kasus-kasus seperti itu nggih. Kasus-kasus ngono ku sahabat-sahabat Nabi ku luar biasa. Mereka bersaing di dalam kebaikannya. Wa Nabi Sa'idin nggih, tak tutupno niki. Wa Nabi Sa'idin Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu qala, laqad kuntu teman-teman sapa ingsun. Iku ala di Rasulullah sampe ngatasé zamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku gulaman isek bocah cilik. Dadi Abu Sa'id nggih Samurah bin Jundub iku ketika zaman Nabi isek cilik nggih. Fa kuntu mongko ana sapa ingsun iku afadhu, apal sapa ingsun anu saking Nabi. Aku ngapalno pelajaran saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bama yamna'u mongko ora nyegah ni ingsun minal qoli saking ngucapno nggih apalanku kanggo Nabi mau illa kejaba annahahuna. Iku ing dalem nggih. Kejaba iku ing dalem panggonan ingsun, tempat ingsun
ana rijalan wong lanang hum utawi rijal iku asanu luweh tuwa mini timbang sang ingsun muttafaqun alaih. Jadi iki apa iku Abu Sa'id iku tidak mengatakan sesuatu misalnya dalil nggih ketika isih ana sing luweh tuwa kan ngoten. Jadi dia menghormati sing luwih tuwa sing dikon ngomong sing kon dalil dhisik. Iki masalah sing luwih tuwa, tapi luwih tuwa sama-sama berilmu maksudnya nggih luwih tuwa sama-sama berilmu. Tapi nek kira-kira ana wong tuwa gak berilmu ya sing berilmu sing ngomong. Sama-sama mergo wong tuwa butuh ilmu. Muttafaqun alaih iki masalah masih mengagungkan ilmu. Wa ana Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma akrama syabun, ma akrama ora mulyaake sapa syabun pemuda syaihon ing wong tuwa. Lisinnihi krana umure syekh. Illa kejaba qayyado nggih mulyaake. Artine apa Pak ning ngono qayyado niku? Terjemahe langsung. Orang tua. Orang tua. Mboten. Karena usia. Terus terjemahe sampean waca. Nggih. Memuliakan orang yang tua karena usianya. Melainkan Allah menetapkan untuknya. Menetapkan qayyado nggih menetapkan saged mulyaake saged nggih. Nggih menetapkan nggih. Memuliakan sama nggih. Jadi qayyado mongko mulyaake sinten Allah lahu maring syab, maring pemuda mau nggih. Man ing wong nggih. Man ing wong yukrimu nggih, kang mulyaake hu ing man inda sinnihi ing dalem nalikane tuwane syab yakni pemuda. Jadi iki maksude ma akrama syabwe ora nggih mulyaake sapa pemuda. Jadi tidaklah seorang pemuda memuliakan orang tua karena tuanya kecuali Allah akan memuliakan atau menyiapkan nggih, menghormati pemuda tadi nggih. Menyiapkan memuliakan nggih man ing wong yukrimuhu yakni menyiapkan orang yang nanti memuliakan dia ketika dia sudah tua. Jadi nek isih enom sampean mulyakno wong tuwa, sampeyan sampeyan nek tuwa ya dimulyakno wong enom ngono maksude. Namun hadis iki rawi materi aqala hadisun gharib. Hadis iki gharib bukan masalah gharib tapi didhaifkan oleh Syekh Albani. Meskipun dhaif nggih, meskipun dhaif dari sisi riwayat, namun dari sisi makna iki sahih. Yakni apa? Yakni ning gone kaidah iku al jaza min jinsil amal. Balasan itu tergantung sama dengan amalan. Sampean mulyakno wong dimulyakno wong iku termasuk balasan. Oke. Al jaza iku termasuk dosane apa balesane wong berbuat zina, gonta-ganti pasangan, homoseks apa ganjarane? Apa iku siksaane? Kena penyakit sipilis. Kena penyakit AIDS. Iku jenenge min jinsil amal. Dhek malah digawe imputen karo Allah karena dia berbuat zina. Jadi jenenge iku apa al jaza min jinsil amal. Iku banyak kasus ngono. Termasuk Mirza Ghulam Ahmad sing nang India iku dia pernah mendoakan apa iku tokoh nggih sing menjadi lawane dhek tokoh Islam didoakno supaya kena penyakit lepra supaya binasa. Gang 13 wulan Mirza Ghulam Ahmad kena penyakit lepra. Ngono. Iku jenenge al jaza min jinsil amal. Mulane sampean nek misoi wong, pisoi iso kena sampean dhewe. Ngoten. Nggih. Mulane sampean kudu ndongakno wong, dongane balik ning gone sampean dhewe ku hadise kathah, kemarin juga pernah. Jadi kebaikan itu akan kembali kepada kita, keburukan juga akan kembali kepada kita min jinsil amal. Nggih. Sampean saiki ngurmati wong tuane, apik mbek wong tuane, sampean diapiki anake sampean. Seperti itu. Yo saiki kok duwe anak durhaka, mungkin sampean nggih dhisik durhaka mbek wong tua seperti itu. Iku termasuk balasan nggih. Iku karma iku nek pembahasan agama Hindu kan beda, definisinya sudah beda. Ini balasan sesuai amal. Bahkan zaman Nabi ki ono wong lanang ning sandinge Nabi mangan nggo tangan kiri, nggih to? Nggo tangan kiri mangan. Zaman Nabi lho, diloroi Nabi. Nggih. Dielingno, wahai fulan makan dengan tangan kanan, jadi aku gak iso mangan nggo tangan kanan. Seketika itu langsung dia tidak bisa makan dengan tangan kanan. Tangan kanan ini gak bisa pernah mengangkat sampai ke mulut, gak bisa.
Akhirnya ya mangan tangan kiri terus. Wallahu alam cara saiki mungkin digawe stroke. Nggih. Jadi hati-hati nggih. Jadi apa iku balasan nggih al jaza min jinsil amal iku harus kita ingat-ingat sehingga kita amalan kita berbuat apapun nggih. Kaya ngene iki mripatku rada buruk iki mungkin mergo mripatku sing rada sering berbuat dosa seperti itu iki termasuk balasan bisa jadi nggih. Bisa jadi karena kita banyak dosa. Jadi balasan nggih. Balasan dari amal perbuatan kan ngoten nggih. Ndak dibalas di dunia dalam rangka menghapus dosa kan ngono. Balak di dunia dalam rangka menghapus dosa. Ya, semoga kita meskipun dibalas di dunia, mudah-mudahan dibalas oleh Allah yang ringan-ringan yang kita memang sanggup untuk memikulnya. Ya, wallahu taala alam. Semoga kajian ini membuat barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.